Aduh, kari gurih yuk, kandungi suara ketiku kaya angin semilir-semilir. Yowes ayo, abro kirapen. Sponsornya duwe nih guys. Woi, ingat-ingat. Biek, biek. Woi, woi. Kari leleran yuk. Hang pas jika bening merocong ngisi-ngisi nih sun. Apelin maning. Ingat-ingat. Ya tiga. Yowes ayo langsung biarin instrumennya berangkat. Tuan rumah apro kana menurut sampun dijalan ngarep jumbo teman. Bokong teh berangkat.
Iya wis teh apro kang nomor 3 teh muter-muter ning desa ning dhewek teh desa Canduk Brang. Kang nomor 3 apro kang terakhir teh bialiko ning kandhange dhewek.